kerja setelah libur riayan no. Wah iya, lali aku. Yo wes sik, entenono tak salen sik. Wes kono rasa salen. Kesuwen. Sarapan sik to nyo. Ora usah sarapan, selak telat. Wes to munggah dhisik dilutae. Beh tuman. Sarapan sik. Sakene saiki sarapane ngene. Sat-set ora ribet, weteng wareg. Iki jenenge minuman kekuatan. Loh, enak cing. Gak bahaya to iki. Ya mesti enak, ra umbas kok. Kena nggih ganjel weteng nyo. Ganjel weteng kok energen. Nyapur ratu gelan boto pisan. Cuwilan paping pisan lho ben rada atos. Wes gendang ayo. Oke, mari kita let's go. Tauman dadak kudu ngising barang. Iya nyo, dilute lho. Empeten ngono lho apa ngisi ngoneng celana. Tauman iki lha ape budal dadak kudu ngising. Beh, pendono dadak ngising. Ape nanti to Mas Nyo, kok wis geger isu-isu. Aduh, biawak Mesir dadak metu. Arepe kerja yang. Beh, kek maca apa to yang kowe iki? Iki setel terbaru Mas Nyo. Mesane iki alis kan cedek wis sowi, tapi kan gak pernah bersatu. Kan mesakne. Kuwi iki wis takdire, dekat gak harus bersatu. Kowe iki jan ngisini-sini. Napa ngisini-sini? Lanange masak gini, masa pacare masak gitu. Masak gini apane? Paling rene mau lho ya rong raup. Ngenyek adus barang len. Kapan lah adus? Dek Jumat, Dek, sudah kuduga. Patang dino 200 cari adus barang. Lelali rumah saku seisuk mau lah gua adus terakhir. Wes ngopi pogong. Wes becing ngising sawi mana jani ngising watu apa cor-coran toh. Wes pogong. Urung karo ngenteni onde-onde ngising lho. Sawiran tinggal ngopi sik ae. Lah ngono lho. Sik tak corne. Oke, sik tak tinggal golek asap. Lah nanti kewan kene mau. Lah nyapo ora turu WC pisan. Ayo jare selak telat. Kere arep ngopi dhisik. Kadang dicomne Balkis. Kerja cedek-cedekan lho nyo. Budal rada awan ora apa-apa. Apa ya ngono ae? Wis seragam pisan. Lah ya oke, kebo karo alite tak jukuke pisan. Ora tak ada tas.